Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi husni hadhihi wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wa dunya wal akhirah. Bi barakati ta'ala min hadzal kitab mutakhir mutafawwal waqfi wa bi barakati syahri Ramadan wa qdi hawaijan wa stajib bina ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Surat An-Nur ayat 24. Yauma ing dalem siji dina tashhadu bakal dadi saksi 'alaihim ing atase dhewe kabeh apa alsinatuhum lesan-lesane dhewe kabeh wa aydihim lan tangan-tangane dhewe kabeh wa arjuluhum lan sikil-sikile dhewe kabeh bima kelawan barang kang ana sapa dheweke ana iku ya maluna padha ngamal sapa dhewe kabeh. Benjing wonten setunggaling dinten akan bersaksi lesan-lesane dhewe kabeh, lesan-lesane awak dhewe, sikil-sikile awak dhewe, tangan-tangane awak dhewe kelawan apa wae sing awak dhewe niku wis nglakoni dengan tangannya awak dhewe, dengan lesannya awak dhewe, dengan sikile awak dhewe niku benjing akan bersaksi kabeh. Terus ora iso terkontrol, awak dhewe ora iso ngontrol lesane awak dhewe. Terus lesane awak dhewe sing ten bab niki awak dhewe nuduh zina ngoten niku, ngondolo ngoten. Benjing lesan-lesane awak dhewe akan bersaksi sendiri. Awak dhewe ora iso napa ngatur lesane awak dhewe. Lesane awak dhewe ngomong ki lesan iki biyen dienggo nuduh zina iki, dienggo ngondolo iki ngoten. Niku awak dhewe ora iso ngontrol. Beda nek kalau wong setruk niku, wong setruk arep ngontrol mah ra iso kan. Arep ngomong malah ra iso. Repot niku. Tapi nek niki malah sewalike niki. Awak dhewe pengen ngeker ngoten niku malah lesane awak dhewe wis ngomong tentang perbuatannya awak dhewe biyen. Iki lesan iki biyen ngapusi, lesan iki biyen nuduh zina, lesan iki gibah, lesan iki lan ngoten-ngoten kabeh dikandhani. Lesane bersaksi ngoten niku. Sikil-sikile awak dhewe, tangan-tangane awak dhewe nggih benjing dadi seksine. Mula riyen tinggi njupuk apa ya? Njupuk jambune tangga. Iki biyen tangan iki kanggo nyekel kartu remi. Nganggo main, dienggo nyolong, ngoten niku benjing dadi seksi kabeh tangan-tangane awak dhewe niki. Nek sakniki ngoten niki, awak dhewe iso berkelit sakniki, iso berkelit. Do ora ngerti iso awak dhewe iso ngapusi ngoten niku. Sikil-sikil awak dhewe bersaksi niki benjing nggih. Bersaksi nek biyen sikil iki tanggo mlaku ning kono, ning maksiat kono. Tapi sebaliknya juga nalika awak dhewe nglakoni keapian, nalika awak dhewe nglakoni keapian dengan lesane awak dhewe, dengan tangane awak dhewe, sikil-sikil awak dhewe ngoten nggih benjing bersaksi dengan keapian-keapian sing awak dhewe pun lakoni. Iki lisan iki biyen dienggo maca Quran iki. Biyen dienggo maca Quran. Iki dienggo zikir, dienggo terus pamen hal-hal sing apik-apik ngoten-ngoten niku. Tangan iki biyen ya dienggo nyekel pulpen, dienggo ngesai nalika ngaji. Iki tangan iki biyen dienggo sedekah, ngoten iki benjing nggih bakal dadi seksi awake dhewe kelawan apa sing awak dhewe lakoni ngoten. Kelawan apa sing awak dhewe lakoni. Terus awak dhewe niku
Pripun ya? Ora iso awak dhewe benjing bersaksi dhewe terus membela aku biar ngene iki Gusti Allah aku biar yo nglakoni ngene. Nek tangan-tangan awak dhewe ora nglakoni ora bakal iso bersaksi ngoten-ngoten iku. Lah niki mumpung awak dhewe tesih ten donya ngeten iki lesane digawe apik, lesane dienggo ngucap sing apik, dienggo maca Quran, dienggo maca hadis-hadis ngeten dan sebagainya. Tangan-tangane dienggo sedekah, dienggo nulungi wong, sikile dienggo mlaku ten majelis ngaji dan sebagainya sing apik-apik ngoten niku benjing ben dadi sesi kaapiane awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma idzin ing dalem dina iku yuafi bakal nuhoni him ing dhewek kabeh sapa Allah Gusti Allah dinahum wonten angka kalih niku jazaahum balesane dheweke kabeh niki nek napa nek awak dhewe ngatekke dhewe nek ngatekke dhewe ten Quran ngoten niku ora wonten rujukan ngoten niku dinahumi iso diarteni agama iso diarteni iso dainu iso dadi utang tapi niki ternyata artinya balesan niki wonten ulama sing menafsiri bahwa niku adalah dinahumi balesan. Nah, ini pentingnya awak dhewe ngaji ngeten niki awak dhewe ngandalke napa Google wonten niku golek Google wonten kadang artinya benten. Nah niki para ulama pun mengartikan menafsirkan iki. Dalam dina iku Gusti Allah bakal nuhoni balesane dhewe kabeh al haqqo kang hak wa ya'lamu lan padha ngerti sapa dhewe kabeh annallaha satemene utawi Gusti Allah wa utawi Gusti Allah iku al haqqu zat kang maha bener al mubinu zat kang pertelo kang jelas An-Nur ayat selangkung. Dados ten dinten niku Gusti Allah bakal nuhoni apa sing dadi balesane awak dhewe nalika awak dhewe nglakoni ten alam donya niki ya. Ten alam donya niki awak dhewe pun nglakoni napa? Nglakoni kaapian nggih benjing bakal di paring kaapian. Nalika awak dhewe nglakoni kaelean nggih bakal tampa kaelean. Balesane mesti ngoten-ngoten niku wonten. Jadi sing iso menentukan niku adalah kita sendiri. Dan nalika awak dhewe nglakoni kaelean-kaelean ten kados sing disebutke ten ayat-ayat nginggil kala wingi. Niki awak dhewe monggo lah sakniki ditobati sing tau nuduh zina ya ditobati sing gawane ngondo Allah gibah ngoten-ngoten nggih ditobati. Niki mumpung pas bulan Ramadan niki. Bulan Ramadan ini kan istimewa banget jenengan tinggi nyuwun ngapura niku. Kan Kanjeng Nabi nate ngendika nggih satu galeng hadis bahwa Kanjeng Nabi niku nalika munggah mimbar. Niku Kanjeng Nabi pas pertama ini ngendika amin, ngucap amin ngoten atas ping 3. Salah satunya napa? Salah satunya kan niku ditangleti kalih para sahabat jenengan kok ngucap amin niku wonten napa Kanjeng Nabi. Iki mau malaikat Jibril pas aku munggah mimbar, malaikat Jibril ngendika rugi banget tumrap wong sing ketemu kalih bulan suci Ramadan tapi dheweke ora di ngapura selama bulan suci Ramadan berlalu. Nah niku makane niki digunakake niki bulan suci Ramadan ini digunakake dienggo njaluk ngapura awak dhewe niki. Dosane kan akeh banget awak dhewe. Lah digunakake niki bulan suci Ramadan tinggi njaluk ngapura. Rugi banget nek awak dhewe kok bulan suci Ramadan berlalu tapi awak dhewe dosane isih kebak, isih ora terhapus kan rugi banget. Kanjeng Nabi ngamini niku. Kanjeng Nabi amin atau mendukung kalih pangandikane malaikat Jibril. Ora njaluk keringanan tapi amin. Karena niki bulan sing istimewa wis dine bulan sing istimewa kok awak dhewe ora iso gunakake. Padahal kalau wingi ten kitab Nabiul Wafil sing kita kaji dalu niku Gusti Allah niku selama Ramadan pas buka niku, pas buka maghrib lah, pas maghrib niku Gusti Allah niku membebaskan 1 juta makhluk
dibebaske padahal dheweke ngahaki napa mlebu teng swarga. Dibebaske 1 juta setiap hari pas buka nih, pas buka dibebaske 1 juta, 1 juta tiap anu. Berarti sebulan itu nek 30 nggih 30 juta. Wong masa awak dhewe arep raketut ya. Arep raketut di Ngapura dibebaske saka neraka kan eman-eman to nih. Niku terus tiap Jumat itu Gusti Allah bebaske tiap jam. Tiap jam ten Jumat. Dados malam Jumat niku ngantos mengke malam Sabtu, malam Jumat bar maghrib ngoten ngantos ke buka melih niku setiap jam ten malam Jumat, ten dinten Jumat. Gusti Allah bebaske 1 juta makhluk sing berdosa mate diangkat saking neraka, dibebaske. Niku dadose setiap Jumat wonten 24 juta sing dibebaske. 24 ping nek ping Jumate ping 4 ya dadi pinten niku? 96 juta. 96 juta tambah 30 juta, piro? 126 juta. Terus di akhir Ramadan pas malam Idul Fitri, Gusti Allah niku bebaske sejumlah sing dibebaske selama bulan suci Ramadan dari 126 juta pas malam Idul Fitri niku Gusti Allah nggih bebaske wong saking neraka niku 126 juta. Terus 200 pinten nih 52 juta. Terus setiap bulan Ramadan niku. Lah masa awak dhewe menawa ora ketut no. Kan yo eman-eman to, eman-eman banget nih. Lah awak dhewe ben melu paling ora melu ketut ten 56 juta niku mau yo. Iya bedani kali kancane. Bedani kali kancane dolan poso ya awak dhewe poso. Kancane dolan tarawih ya awak dhewe tarawih. Kancane dolan ngaji ya awak dhewe ngaji. Paling ora ana poin-poin sing plus ngono lho. Niku awak dhewe muga-muga yo ketut niku. Karena nek awak dhewe ngandalke langsung mlebu swarga iki ketoke angel nek awak dhewe arep langsung mlebu nang swarga ngoten iki angel. Angel banget. Lah awak dhewe yo mengharap keringanan Gusti Allah sing ngoten-ngoten niku wonten. Di Ngapura pas bulan suci Ramadan ngoten niku. Niki tesih berapa hari niki? 9 hari kata saya. 9 hari ya digunakan sak api-api niku. Sak api-api ya mate dimaksimalke sing apa jenenge bulan suci Ramadan iki Kanjeng Nabi kan ngendikake bahwa bulan suci Ramadan ini bulan muasa, bulan asin, bulan sabar. Nah awak dhewe ngertine bulan mubarak, bulan Quran atau Syahrul Quran, Syahrul Mubarak. Tapi awak dhewe nglaleke bahwa niku asline bulan suci Ramadan ini akeh banget jenenge. Wonten bulan puasa, wonten bulan Ahsan atau Ihsan, bulan Sabar. Bulan puasa niku adalah bulan di mana wong-wong sing elek iki ning kono iso dadi apik. Wong sing ora tau ngaji, gelem ngaji ten bulan Ramadan niku. Wong sing ora tau salat nang masjid, gelem salat nang masjid. Niku bulan puasa ngoten lho. Niku karena karunia bulan niku. Ya awak dhewe ora usah gleleng, awak dhewe yo ngoten niku awak dhewe. Awak dhewe iki biasane ora salat nang masjid ya dadi salat masjid. Wong jenengane biasane salate ya nang omah to. Jamaah jarang. Akhirnya ana bulan Ramadan poso ngoten ya jenengan ten masjid. Terus ya kados kula barang. Kula niki Quran niku jenengan yo ketoke ora bulan poso ya ora nyekel Quran jenengan. Quran niku nganti grenengan kaya iki nek aku dilapi berarti arep poso iki. Nek aku dicekeli berarti arep poso iki, ketara diresiki to. Tapi ya mboten napa karena bulan puasa niku istimewane ngoten niku. Diwaca, dibuka, dilap, dibuka ngoten niku. Niki yo bulan puasa ngoten-ngoten niku. Tapi mboten napa. Bulan kesabaran. Lah awak dhewe ten bulan suci Ramadan iki ya dihajar kalih kahanan kon sabar. Nah jenengan sabar iki ya aja gambarke nek sabar nek kena musibah tok. Awak dhewe nek muni sabar kan nek pas kena musibah tok. Padahal asline sabar iku mboten ngoten niku. Sabar iki ya wonten
sabar dikala jenengan nglakoni taat niku ya sabar. Sabar kon poso ngoten iki kon wayahe keleh ya kudu nahan sampai maghrib kan sabar niku. Kon ngaji misalkan ngeten iki, udan-udan jenengan ya tetep iki kudu sabar ngadepi kahanan akhirnya tetep ngaji. Ya niku sabar juga. Sabar ngadepi wong sing nyebai, makane ya sabar. Kados kula mau sore nukoke mie ayam anak kula dienggo buka ngadepi wong ten niku ya kudu sabar karena liyane do buka do napa niku do pesen dienggo buka wong kula setengah 6 to. Angger teko niku apa ditekoni nggih buka to Mbak? Nggih, do ngenteni. Nah, kula kan bungkus. Lah ten niku ana sing mangan. Ana sing mangan lanang wedok ya nganggo jilbab ya. Lah ngoten iki ya kudu sabar. Lah awake dhewe sabar niku. Sabar ora kudu kena musibah tapi nalika ndelok ngono kuwi ya nganggo jilbab ya nganggo jilbab ya mangan biasa ngoten niku. Ya mungkin lagi prai ya, tapi lanang wedok niku. Ya lanang ya bar mangan mie ayam ya kudu lepas-lepas niku. Wah, iki kudu sabar nek bulan niki kudu awake dhewe sabar ngadepi ngoten-ngoten niku. Dadi sabar iku mboten kedah napa? Mboten kedah kena musibah. Nalika ngoten-ngoten niku awake dhewe kedah sabar. Padahal ten kitab sing pundi nggih dingendikake bahwa awake dhewe ngurmati bulan Ramadan mawon ya. Niku ki anu lho, istimewa lho. Ten hadis sing kula dikirim Mas Catur ya waktu niku. Mas iki dienggo ngaji nek anu nggo bebungah jamaah ben apa semangat le ngurmati bulan suci Ramadan. Ten niku disebutkan bahwa wonten wong Majusi. Wong Majusi sing ten niku nggebuk utawi ya nangani anake gara-gara ten pasar niku anake mangan pas bulan suci Ramadan. Kok dieleke ora mangan ngurmati wong Islam lagi do poso. Niku langsung dikeplak napa pripun ngoten. Ngoten niku ternyata wong Majusi niku diimpake karo ulama, ahli ilmu wonten niku dheweke niku anu, layah-layah ten singgasana swarga. Ten singgasana swarga dhewe layah-layah ngoten niku nampa kenikmatan swarga. Begitu ditangleti lho jenengan kan Majusi niku to. Nggih. Cuman pas kula ajeng sakaratul maut pas lara ngoten niku wonten malaikat sing anu, ana malaikat sing dangu sing bimbing kula kon mlebu ten Islam ngoten. Ngoten niku critane. Diimpake ngoten niku. Lah sakniki kula oleh kanikmatan iki gara-gara kula ngelekke anak kula pas poso-poso niku ora oleh takon mangan sembarangan. Niku wong Majusi niku. Wong Majusi oleh kenikmatan sing agung banget apa meneh awak dhewe. Wong Islam kudune nek mangan ya misal pas prei ya ning omah ataupun delik ngoten. Aja malah merendahkan Islam sendiri ngoten. Nek wong Islam iki kedahe luwih mulyake ngoten. Saniki awak dhewe nggih sering banget delok ngoten-ngoten niku. Awak dhewe sing wong Islam kadang ngandani anake awak dhewe wis rapopo cah cilik ora poso ora apa-apa. Ya ora apa-apa, mate urung wajib tapi diajari kon menghormati. Kon menghormati ya nek iki liyane do poso, nek kowe ora kuat ya ning jero apa pripun. Ibu-ibu bareng ngoten niku nalika haid, nalika pas prei ya nek apa kudu mangan ngono ya delik ngoten. Aja merendahkan Islam ngoten niku. Lha niku wong Majusi mawon oleh kenikmatan sing ngoten niku kok. Apa meneh awak dhewe. Nah ini bulan suci Ramadan ini digunakan seapi-api ben awak dhewe oleh pangapuran saking Gusti Allah. Terus 9 hari loh, ini digunakan saestu. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ahaditsu tawi iki iku pira-pira hadis. Ana Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Matur Kala ngendika sapa Gusti Rasul ngendikanipun istanibu padha ngedohono sapa sira kabeh asabna ing perkara pitu almubiqati kang ngrusakke ngedono perkara pitu sing ngrusak. Kalu banjur padha tanget sapa para sahabat ya Rasulullah duh Rasulullah
Wa ma iku napa guna utawi perkara pitu sing rusakke. Ola banjur jawab sapa Kanjeng Nabi. Asirku billahi, yang pertama niku syirik kelawan Gusti Allah, nyekutoke Gusti Allah. Perkara sing rusakke niku yang pertama adalah syirik marang Gusti Allah. Nyekutoke marang Gusti Allah. Nah niki nek zaman riyen yo nyembah berhala, nyembah wit, nyembah ngoten-ngoten niku. Nek saniki mungkin wis jarang ya nyembah patung, nyembah wit ngono iki mungkin wis jarang, tapi syirik sing jaman sakniki ngoten niku ya pun beralih malih. Pun beralih dengan awak dhewe misalkan duwe cekelan napa-napa ngoten niku. Duwe akeh sing ampuh sing nek misalkan jenengan gelut menangan nek aku yo akeh sing marai wong wedok kesengsem ngoten. Ha niku sirik-sirik ngoten-ngoten niku. Jenengan percaya karo ngoten niku. Duwe aji-aji apa sing marai jenengan pede ngoten niku. Nek ora nganggo iki ora pede. Nah niku sirik niku. Niku sirik. Nek sing babakan ati mungkin tentang riak ya. Riak niku nggih sirik sing kecil. Ya awak dhewe kadang ora krasa nih. Sirik sing kecil wujud riak niku awak dhewe kadang ora krasa. Jenengan misalkan napa iso tarweh ping 3 ngoten mawon. Seminggu ngoten. Awal-awal niku jenengan iso tarweh seminggu mawon ngoten. Ora pedhot. Niku jenengan bar niku wis duwe sifat kaya Firman kan. Kaya Firman pripun terus nenten kitab anu niku ngendikaken ngeten iki. Ana iku ahsanu luwih bagus minhu saking dheweke. Wis ning ati ini aku luwih apik bangane dheweke. Aku luwih kuat bangane dheweke. Aku iso tarweh dheweke do santai. Aku luwih kuat. Ten ati duwe rasa ngoten niku. Anak afdolu, aku luwih utama bangane dheweke ngono. Niku ten ati jedul-jedul ngoten niku. Lha niku Firman iki ngoten niku, merasa luwih apik bangane liyane ngoten niku. Lah niku nek ora dijaga, niku awak dhewe duweni rasa riya nih. Rasa riya dan niku adalah sirik sing samar, sirik sing kecil. Tapi niku nek nek diopeni, jenengan openi. Niku ngamal-ngamale jenengan wis ilang kabeh niku. Ilang kabeh. Masa niki ngoten niku. Iso ngamal apa sithik ngoten niku. Niku wis rumangsa pinter dhewe. Iso ngapa sithik rumangsa sing iso mek aku dhewe ngoten-ngoten niku riya ngoten niku. Dan niki lembut sekali, bahkan awak dhewe kadang ora krasa. Lah kula beberapa ya di WA kanca, merasa kanggo ning merasa neng kampung kanggo WA kali kula. Dadine ana pertanyaan saka warga, ngoten terus dheweke jawab. Kirim ke kula, wah Mas ane. Apa poin? Aku oleh ujian terus nih, oleh ujian saka warga ngono. Niku ngirim ke ngirim ke nek dheweke kanggo lho. Lah niku iki nek ya kula husnudzon mungkin iki lah, mungkin ya apa ya rasa nek ilmune kanggo ngono, ngaji bareng ngono. Tapi niki riskan banget nek niku dadi riya niku lho. Oh aku saya ditekoni terus Mas ngene iki ngono. Tekoni terus dadi istilahnya sumber utawi wong sing ditakoni terus Mas. Lah niku sering napa-napa kula ngoten niku lho. Ayo meng tak mantep, terus tak jempol ngoten-ngoten niku ben tambah seneng ngono. Tapi niku tipis banget awak dhewe kadang orang krasa niku awak dhewe merasa bangga. Wah aku wis levelku munggah ngoten. Dan merasa ilmuku luwih manfaat banget jenengan Mas ngono lho. Ngono ya bahaya banget niku. Bahaya banget ngoten-ngoten niku. Terus awak dhewe nggih sing kadang niku wau iso tarweh luwih ajeng ngoten niku. Kadang jenengan delok kancane jenengan lembur-lembur ngoten niku jenengan wah poso-poso yo dipong-pong sing kerja ngoten niku. Kaya aku lho tarweh ibadah terus.
Padahal jenengan ya mboten ngerti, dhewe sing lembur yo asline yo ngibadah tenan yo, malah wajib bahkan. Nek dhewe niku dilala yo ora duwe duit tenan, ngoyak kebutuhan, mungkin nutup utang juga ngoten. Dhewe ora tarweh tapi dhewe salat 5 waktu ajen tetep wonten. Cuman ora tarweh ngoten. Jenengan sing tarweh ngoten wis merasa luwih apik. Padahal tarweh niku kedudukane kan sunah. Sunah ya Kanjeng Nabi niku mawon waktu niku sebulan niku mboten penuh kok Kanjeng Nabi. Salat tarawih niku mboten penuh. Kanjeng Nabi kuwatir nek misalkan mungkin penuh ngoten ya. Kuwatir mungkin para umat niku nganggep nek iki wajib. Terus Kanjeng Nabi wis ngoten niku didamel ngoten niku ben umat niku ora kabotan. Terus awak dhewe ora oleh delok wong kaya ora tarawih membujung dunia, ya dunia ini boten saged ngoten-ngoten itu. Bisa jadi mereka ini malah luwih ibadah bahane awak dhewe taruh nanggal kula ya ping 11 ya kula ya. Ping 11 do memang kok mate do ogah-ogahan jenengan ping 23. Tapi dibanding kalih dhewe kerja ngoten niku kadang luwih apik sing kerja. Jenengan tarawih mempeng tapi ngurusi keluarga ya ora. Dhewe kerja malah meng ogah-ogahan bojone nganti repoti tangga-tangga. Lah niku malah luwih parah nih. Malah luwih parah. Lah niki dihindari sirik, riya. Riya niku dihindari. Awak dhewe sing ngamal sithik wonten ya aja digul-gulke. Bisa jadi wong-wong luwih mulya, luwih luhur bahane awak dhewe anggenipun ibadah. Wasihru yang kedua niku sihir. Perkara pitu sing rusake niku yang kedua adalah sihir. Lah sihir ini saniki nggih mulai merebak niki. Sihir gendam ngoten. Wingi anake tukang kula niku kena sihir, kena gendam niku 31 juta. 31 juta anake kan transfer napa kan pripun ngoten lho. 31 juta ya gedhe-gedhe kok. Anake dadine nyilih anu niku nyilih ngene kakakne. Nyilih ngene bapakne wonten niku kumpulan 2 atau 3 kali transfer ini gunggume 31 juta. Gak angker dielekke ngono wis anu. Murung-murung nesu-nesu meneke wong tuwa niku. Masih dalam keadaan kena gendam niku lho. Niku akhirnya transfer 31 juta begitu pas transfer bareng niku lagi sadar nang ngirim 31 juta ya anu gero-gero nih. Dan saat ini cara-cara wong do ngoten-ngoten niku. Golek duit, golek bondo diiringi dengan cara sihir. Sihir yo nek niku tinggi golek bondo ya nek misalkan golek wong wedok ya sihire kaya napa nih pelet barang ngoten niku, pelet. Terus napa ngoten niku. Niku ya perkara sing ngrusake niku, perkara pitu sing ngrusake terus awak dhewe rasa dolanan-dolanan ngoten-ngoten niku lah. Nah, niki awak dhewe nek pengen selamat ya kados sing awal niku awak dhewe kan memperbanyak doa niku memperbanyak surat Muawwidzatain niku. Qul a'udzu birabbil falaq terutama. Niku antep niku njaluk pangreksan saking sihir niku. Dados awak dhewe sering membaca surat niku ben adoh saking sihir. Nah ini uang kadang menjenengan kayak anu ya, kayak ahli ngaji ibadah yo apik. Tapi kok iso kena sihir ya? Kok iso kena pelet ya ngoten. Niku kadang kan jenengan berpikir ngoten niku. Lah bisa jadi uang niku tetep nglakoni maksiat. Wonten nglakoni maksiat sing dereng ditobati ya. Dene kados kula misalnya yo ngaji yo salat. Tapi yo mungkin ana maksiat sing apa sing gede sing ora ditobati, ora dileleni ngoten. Niku ngoten niku mesti wonten ngoten niku. Jenengan kayak iki anu lho. Mulang ngaji lho, tapi kok iso kena pelet, iso kena anu ngoten-ngoten iki berarti ana maksiat sing dilakoni selain dhewe nglakoni keapian-keapian niku. Niku yang kedua nggih sihir. Sihir niku perkara sing rusake juga nih. Nah, saniki kuatah banget sudah ngagem ngoten-ngoten niku, dolanan sihir ngoten-ngoten niku.
Wa qatlun nafsi lan mateni awak-awakan allati harama kang haramake sapa Allah Gusti Allah illa bil haq kejaba kelawan hak. Mateni awak-awakan sing diharamke Gusti Allah. Niki mungkin awak dhewe ora berpikir mosok awak dhewe nganti mateni. Ya kadang ini nek sing sering terjadi misalkan wonten maling. Misalkan wonten maling nih yo. Wonten maling jenengan melu ngantemi walaupun jenengan ngantemi santok. Ngantemi santok liyane nganti tenan akhirnya mati. Jenengan iku termasuk dadi wong sing melu mateni walaupun jenengan ngantemi santok. Karena napa niku mboten hak untuk dibunuh. Jenenge maling iki asline ora dipateni, Pak. Dipotong tangan nih lho, potong tangan iki wonten napa aturane berapa rupiah nek misalnya dirupiahke ngoten iki lho. Niku potong tangan kanan mungkin terus potong nek misalnya badane potong kaki kiri ngoten iki. Ngoten niku ora dipateni. Dan awak dhewe kok nganti ngantemi sampai mati ngoten iki. Lah niku jenengan termasuk niki, mateni awak-awakan sing tanpa hak nih. Ge awak dhewe ngoten niku nek misalkan ana maling sing melu-melu, glutuk-glutuk wis malu. Wah, senget karo maling lah ya kabeh ya senget karo maling. Hukumane mboten ngoten niku. Mboten dipateni. Wonten hukumane dhewe-dhewe ngoten. Nah, ten jopo, ten dunia jopo sing ngerti agama ngoten niku ya mateni awak-awane biasa banget. Kadang dimutilasi nganti didadekke pirang potongan ngoten-ngoten niku wis niku wis naudzubillah nek kaya awak dhewe ya mungkin ora tekan sampai kaya ngono ya ora tekan. Ya paling ngoten-ngoten niku lah. Masal ngoten niku, hukum masal ngoten-ngoten niku dan lain sebagainya. Wa aku riba sing nomor sekawan niku mangan riba. Riba niku nggih saged ten perdagangan, saged ten pinjaman online ngoten niku. Terus bank plecet. Nah niku wis jelas riba kabeh niku. Kanjeng Nabi nate ngendika ngeten iki. Pinjaman sing ten niku ana niat golek untung niku adalah riba. Pinjaman lho, pinjaman dhewe nyili, misalkan karo sedulur kok nyili tapi jenengan duwe niat jenengan iki golek untung ten mriku niku termasuk riba. Ya, tapi nek ten iki ten akhir-akhir niki nek jenengan terus lah nek bangke piye Mas? Ten ulama mutakhirin kan niku dijabarke meleh karena ten niku ya kudu bayar karyawan dan sebagainya akhirnya wonten sing membolehkan. Tapi nek niki kita simpelke mawon. Awak dhewe misalnya awak dhewe nyili tangga nyilihke nyili sedulur ngoten niku. Niku mawon rasa dugi terbang. Awak dhewe nyili ngoten niku. Niku misalkan awak dhewe duwe keinginan untuk ngalap bati ya. Ngalap bati ngoten niku niku termasuk riba karena pinjaman niku dasarnya adalah gawe apik. Beda kali jual beli. Nek jual beli niku takwid utawi ngaudun niku golek ganti nek jual beli, tapi nek pinjaman niku hukum dasare niku adalah gawe apik, gawe becik. Nah, nek bank plecet ngene cetha, bank plecet kok misalkan nunggak berbunga meleh ngoten-ngoten jelas riba. Nek jual beli pripun? Nek jual beli kuatah banget. Jual beli niku kuatah banget sing ribane. Nek tukar menukar emas misalipun emas sing 24 karat dijoli sing pinten ngisore. 10 karat lha pinten. Niku misalkan dijolke ngoten niku. Niku mboten asal nek mboten didol riyen. Misalkan jenengan ngijolke emas sing 24 karat diijolke dengan kadar sing di bawah ya, ngoten niku oleh akeh ngoten niku. Niku termasuk riba. Kecuali jenengan adol riyen, niku didol sik, misalkan jenengan sing kadare cilik pengen 24 karat ya didol sik terus ditukokke sing 24 karat oleh sepiro. Sebaliknya jenengan nek 24 karat kok ming sithik ngoten niku ngosane iki napa emas antam napa niku saniki sak grame 2.800.000 ane. Napa 2.900.000. Jenengan pengen sing biasa ngoten niku ben iso akeh kan.
Lah niku didol riyen nembe jenengan tumbas nek jenengan ijol-ijolan ngoten-ngoten niku. Niku mengke wonten unsur riba ten mriku niku. Niku misalkan emas, perak ya ngoten niku. Beras misalnya. Beras niku nggih saged. Misalkan jenengan duwe beras raja lele, jenengan ijolke beras kupon misalnya. Jenengan duwe beras raja lele 10 kilo, jenengan ijolke beras kupon dadi 50 kilo misalnya pun. Niku ora oleh nek langsung ijol-ijolan ngoten. Kadang jenengan dol riyen terus nembe nggo tumbas ngoten. Niku do mboten ngerti no. Ngoten niku ribae ngoten niku. Bahan-bahan pokok ijol-ijolan ngoten niku. Adol emas barang ngoten niku kedah walaupun ten toko malah aman. Nah ten toko niku malah aman. Mate jenengan adol agi golek ganti tapi nek jenengan adol kok langsung ijol, langsung delok iki terus jenengan ora diregani emase mau. Niku malah riba niku. Kadang nek tekan omah lho iki mau emasku diregani piro iki mau kok dadine kok semene diitung-itung butuh diitung-itung nang omah wah lha iki rugi iki. Islam niku ngoten niku. Antisipasi rugi-rugi ngoten niku lho sing istilahnya berkelanjutan ngoten niku. Dan jenengan pikir kok ternyata rugi ngoten. Ya niku ribae ngoten-ngoten niku. Nek ijol-ijolan gabah niku ijol beras ngoten pun. Nek niku benten nek beras kali kan benten. Biasanya nak nyambut di pilih itu loh, kan ijol. Nek Pak sing mboten asale sama bentuknya. Sama bentuknya. Nek beras yo beras. Nek beras kali gabah kan jelas anune. Nah anune apa nominale iso dianu to, Pak. Niku mboten napa nek beda. Nah niku malah barter istilahnya. Malah barter. Barter dengan barang yang berbeda malah mboten napa-napa. Riba melih niku napa nggih? Niki penukaran uang nih, penukaran uang baru nih. Niki ya riba nih. Penukaran uang baru yang jenengan sok ngoten niku lho. Menawi dhuwit kok dadak kudu anyar ya ngopo ngono. Lah 100.000 mengke ijole 85 napa 90 ngoten niku. Niku ya mboten asal jual beli mata uangnya mboten asal. Riba niku. Dadi nek jenengan pengen aku wae kok terus tak naik jasa, ngoten niku malah beda. Jenengan 100 ijol 100 tak opahi ya. Ngoten niku malah mboten napa-napa, tapi nek langsung ngoten niku mah jual beli mata uang niku mboten asal. Ketoke meh padha tuh pas ngene-ngene, tapi benten niku jenengan tetep benten. Opah kok karo nek jual beli kali opah benten. Ane ngoten-ngoten niku jaman saiki dora digatekke. Dora digatekke. Nah, masalah pinjaman, masalah utang-utang ngoten sebenarnya iki ya kula bangsal matur enten ngaji dalu. Awak dhewe sesama muslim ki rasa sosial iki wis pudar ngoten. Ora gelem nulungi tangga, ora gelem nulungi sedulur. Misal do disambati sedulure duwe muni ra duwe ngoten. Mbok tenan saestu ngoten. Ini mungkin kalau bangsul kuwi sesasi nang rong sasi ngoten. Ngoten niku duwe ora muni duwe Mas. Ora duwe tenan iki. Padahal bar ditembungi ngono terus mipik apa. Nah, nglarani lho. Terus tangga yang ngoten niku misalkan cilik ya ora disili. Akhirnya napa? Akhirnya wong Islam iki kebingungan. Iki saya do kehilangan kehilangan kepercayaan karo wong ngoten. Akhirnya wong golek neng bank ngoten. Era neng bank neng pinjol kuwi wis ora bersyarat. Rasa nganggo KTP wis pira langsung dinehi ngoten lho. Sak yuta langsung dinehi 100. Ngoten niku mengke sing paling kan ngoten niku, paling praktis ya. Wong do berpikir wis saiki iki sing iso nulungi aku ya nek ora nang pinjol ya Mbak BRI apa Mbak Mandiri ngoten niku. Tangga-tangga sedulur saiki wis do kehilangan rasa sosial ngoten. Rasa saling membantu saat ini wis do ilang. Akhirnya mlayune ngoten-ngoten niku. Langsung cair tanpa jaminan ngoten niku ayo. Wah, lagi tenan nih dewa penolong tenan nih ngoten. Wah, akhirnya ra iso bayar wis akhirnya apa-apa disita ngoten-ngoten niku. Ini gara-gara ya wong Islam saat ini wis do kehilangan rasa sosial saling bantu ngoten niku wis do kehilangan. Kayak ya niku do nyekel ilmu, do
Lah nyekel ilmu sing utang yo ngono wae. Nalika utang ora diadab ngoten. Utang ngoten niku ora disaur, niat utang wis pertama kali wis ora niat nyaur ngoten. Padahal awak dhewe sekali utang ya, utangnya asline nggih mboten napa. Tapi pertama kali nggih tetep tarik Gusti Allah, kula njaluk tulung Gusti Allah, ya Allah niki kula terpaksa utang, mungkin jenengan bantu kula. Nah niku mengko Gusti Allah sing berjalan, Gusti Allah sing bantu awak dhewe to. Ngoten niku tapi awak dhewe kan ora wis patok utang, urung niate apa kuwi ngenteni wong sing diutangi lali ya ngoten iki lho wis. Ya nek ngoten niku wis Gusti Allah buka lawang kerene jenengan ngoten niku. Nah, yang keempat ya, mangan bondo riba. Wis setengah songo ya. Biasanya gua setengah songo wis. Oh, setengah 10. Setengah 10. Kemudian gua ya apa ngamalke niku lho. Abdul amal iki gawe seneng wong ngono lho, wong. Karena ngaji dhewe ada seneng. Lah ya gawe seneng wong. Kula ya nek ngaji dhewe ya seneng ngono lho dadine. Delet wae. Iya dirampunge. Terangane sithik-sithik wae. Wa aklu malil yatimi. Mangan bondone bocah yatim. Niki pun paham jenengan mate bondo sing kudu hake jenengan. Saniki kadang do berkedok dengan napa nika panti-panti ngoten-ngoten niku dengan tujuan mungkin ngaruk keuntungan saka bondo bocah yatim niku naudzubillah niku. Bahkan nek dijero-jeroke niku wong tuwa mawon. Wong tuwa mawon niku mboten asal mboten asal mangan bondo anake sing yatim nih. Misalkan pas santunan ngoten niku. Dilalen nek jenenge santunan kados monggo satu niku nek satu anake kadang oleh 3 juta ya, Pak. Satu anake oleh 3 juta ya. Lah niku hake anak yatim lho, ora oleh ditukokke HP, ora oleh ditukokke make up dienggo wong wedok lho. Dienggo ibune niku mboten asal niku termasuk mangan bondo bocah yatim niku. Walaupun niku wong tuane lho niku. Niku mboten asal. Kudu dinengke anake, maksudnya nanti ada hak tapi cuma seberapa. Saat ini gandeng santunane akeh 3 juta, wah langsung goleke HP ya. Wah iku kok digo karo anake ternyata anggere anake arep nyilih ra oleh. Lah niku monggo melu niku mangan bondo anak yatim. Apa meneh kok udu anake malah terus ngurusi ngoten-ngoten niku di upakara lek upakara mung sithik liyane mlebu kantong naudzubillah. Tapi nek wong sing gelem ngupakara bocah yatim, Kanjeng Nabi ngendika sesuk ten akhirat niku, ten swarga niku Kanjeng Nabi paring isyarat ngeten iki. Sesuke karo aku ngene iki. Dadi cerak banget kaya driji telunjuk kali driji tengah niki. Ini wong sing gelem ngupakara anak yatim tenan. Salajengipun wa tawali yaumiz zahfi, mlayu ing dina peperangan. Niki sraono nih. Sakniki perange kok nganggo nuklir, nganggo rudal. Kita nek mlayu sak mesti awak dhewe ketoke arep melu perang ya ora. Mlayu sithik gitu. Ketoke awak dhewe ana lowongan melu perang ketoke awak dhewe ndelik. Iki ketoke ora klebu rasa dibahas. Wa qadzaful musonati, ngodaf wong wadon sing muhson al-ghafilati kang polos. Ghafilati niki kala wingi wonten keterangan polos ae nganil maksiati, polos saking maksiat wala tuh mongko ora den kuwatirake ngalaba napa ne balihina. Dheweke niki ora dikuwatirke saking balihina saking pikirane wong wadon. Resik saka maksiat bahkan ora keprontek khotoro niku ora keprontek ing atase pikirane wong wadon, ora keprontek maksiat sama sekali kok jenengan tuduh zina. Niku termasuk dosa sing gedhe banget. Terus niki saking napa perkara pitu sing rusakke niki, monggo awak dhewe
dijogo sesarengan ya, dijogo sesarengan saking syirik marang Gusti Allah, saking sihir, saking mateni awak-awakan tanpa hak, saking mangan bondo riba, mangan bondone bocah yatim, mlayu saking peperangan lan ngodap wong sing kareksa wonten niku awak dhewe tebihi. Bilih niku ngaos dalu punika mugi-mugi saestu kita saged pikantuk pitulungan Gusti Allah, saged nebi perkara-perkara sing dibendu saking Gusti Allah menika. Wabillahi makaten ila akhiri wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.